20. 20 20 murah lor ya toh. 10. Halo, assalamualaikum, masih bersama Cah Pinggir Sawah Bosku ketok pora iki apa peteng. Harus Cah Pinggir Sawah Bosku. Iki acarane mepe gabah mumpung panas. Wis gabah sing jeblok ra karuan pokoke di PP sak oleh-oleh Bosku. Lanjut. Yo. Ganti mimpi saya ini kan bosku. Foto mimpi ini apa ya? Mimpi bosku. Apa bosku? Kampung kuis yang ini bosku. Iki bosku neng nggon kuwi neng kampungku ki saya ngene iki bosku ki. Lho to. Lah iki los. Wis kadung terkenal ya to. Los neng. Hah? Wah, iso uwi. Kampungku iki tanggoku yo mepe gabah, lho to. Gabah rupane kaya ngene iki bosku. Padha. Wong kadung los ya. Bersyukur ya bosku, pokoknya oleh espiro pokoknya bersyukur ini kabeh roto lor karo ki mau ngeker-ngeker gabah gitu pisan tuku tempe utang wis los pokoknya sinkro netizen sak donya ora lah apa utang karo tanggane gak apa-apa lho kayak tempe iki lor ki produk tempe Mbak Kom paling suwi ini gini suwi sak desa arek eneng gitu. Arek eneng apa iku jenenge? Iku ora eneng apa? Arek eneng bantuan apa ora? Kalau karo mbakku di total, Bu. Oi, 2000. 2000. 2000 lur, ning desa isih murah ngene iki lho. Untuk 12. Dadi nek urip ning desa iki paling sak penak-penake. 200. 1005. 6 rupo. Kerupuk barang gedine sak mene-mene 1000 anu. Kowe nak urip ning kutho ya to? Kowe nak urip ning kutho ya ngene ngene iki ya larang. Kang kene 1000. 1000. Iki 1000. Wis kadung terkenal ya to. Dadi ya obrane lek tanggoku ya to. Saling. Poro sampean kok nak lewat kene lah iki desa Galarung. Bendo, Magetan, omahku. Rasane tidak terkalahkan sama pabrik. Tempenya mimpi. Tempenya mimpi kita. Tempenya. Anu, Mbak Kom. Loh, 2000 lur. Wong lanang iki ora iso isi brojo arek mangan apa rek. 2000 lek. Piro? Piro? 20. 20 2000 murah lur ya to 2000 10 kleru lur kleru 2005 ngono ae we 2000 les 10 lur kleru kleru 2000 les 10 dadi siji iki regane 200.000 nang desa lur tanah yo ngene iki lur prosese iki lur gawe dhewe. Nah, tapi tempe ini ngene iki gak tempe buntelan plastik kutok. Lah ora kutok buntel plastik iki gak godhong. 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 Nah iki godhong desa. Enak. Terus mantap lanjut sik, Lur. Ayo mulih. Wis Lur, aku wis omah iki nggo tempe iki mau tuku tempe utang tempe ini.
wong lanang tang TP. Los. Bapak ibu mana sak PP gitu lari mau. Sudah segitu aja, terima kasih yang sudah menonton video saya. Semoga Anda diberikan kesehatan, keselamatan, dimurahkan rezekinya bosku. Wassalamualaikum, salam sukses.